Kamu mah wis suwi wis kepenak. Mau mangkat kerjo. Ya wis terima nih oh tugas negaramu no. Orang mangkat ya tiba itu. Wis ki kali rampung. Mancing wae men pikirane rada fresh men ora mumet. Sip. Mancing dulu suwe ora jemu jemu godong telo suwe ora ketemu ketemu pisan gawe loro ke loro bel gubal gabel iwak cempluk. Lah iki ra penake sore-sore mancing karo gawe konten nggo YouTube sapa ngerti bisa viral. Wah kurang ajar kowe teh ngageti nyontok topine kleli kan iki lho. Oke ngapa dirane ngoblak dhewe kan kaya wong edan kaya. Kaya wong edan anjaran wae. Apa kecurah guru bayaran Pak kowe Pak? Lah iki lho hawa sing fresh no. Mulan nih kerjuke sing cepak sado adoh. Lah wis ngene mancing bareng karo nyong iki umpane akeh. Jigo ngene. Ya wis ayo lah. Iya, ah kurang ajar kok John. Mancing gak mau rawole-wole.
oleh priye iki teh? Wah, dopo ora oleh. Iki mbak di iki. Wah, eh walah. Oleh iwak iki. Ah, ya. Jos. Goblok ah. Di kowe ora cegre. Ora oleh piye teh, teh. Goblok kowe di. Mantek maning. Wah, mana iki? Asem. Kulian temen teh, nyongket moro oleh. Lah iki wong mere kaya ngene mancinge. Wah, mana? Wah, kowe goblok ah. Sampe di kowe. Ora nah lungo ah. Nek mancing maning kowe ya. Wah kurang ajar kowe dia lagi mancing beres-beres sak malah kok kaya ngono priye dibakar oleh Pak. Kurang ajar kowe oh. Sori teh sengaja. Wah rame iki. Yo terus. Ayo terus. Alah, tadi gelut iki ya. Rame iki kene iki. Beres kita maju ah. Terus.